Ha! Ha! Sak! Ha! Awing katikane pedangku pocok jagane prasasat rageng ya ngono Werkudara ngreng ngono. Ngarep mau tek ora ngreng, sebelang ora iso gedhe. Iya. Kowe anggere wis ngono mesti arepe anta wecana. Ya. Jliten kakangku. Piye, Dimas? Sak ngertiku panjenenganmu kuwi titi sing Bathara Wisnu sing tansah nuntun Pandhawa marang Jiwatama. Terus ning yogene dina iki tiba kosok balen kowe ngrusak ajak-ajak ucapmu berung sing tanpa pitung. Werkudara tek duwe panemu ngono kuwi sing ndok karepake piye? Panjenenganmu paring dawuh kanggo nyirep pagebluk Ngamarta Puntadewa kakangku supaya rabi maneh. Kuwi bab sing ora tinemu ing nalar ing atase negara lagi tintrim parandene ratune malah ngumbar nepsu. Puntadewa kakangku ki piyai kakung sing kondangi getih putih merga resik jiwane suci batine ora nate natoni hatine sapa-sapa. Mula yen nganti barep kakangku rabi meneh ora bakal kelakon merga panjenengane kuwi banget anggone setya kelawan garwa gemati karo bojo ora gumun karo abange lampi ora gumun karo jliriting alis ora gumun karo jebrote bokong ora gampang kedanan karo wong ayu sing wong ora gampang kedanan wong ayu siji Puntadewa kakangku loro dalane lo ora kelingan mau bengi piye ora kelingan. Koko Prabu. Sapa iki? Kula pun Juna. Iya piye Juna? Kula tak nderek sumelwatur. Piye Arjuna? Nuwun sewu. Menawi kangge rahayuning Ngamarta kedah Malakrama putri saking Slagawima. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos Koko Prabu Puntadewa ingkang nglampahi nanging prayogi ingkang Malakrama dumateng Kuntul sinanten kula kemawon Koko Prabu. Tukmis. Apa tukmis? Senengane ngethuk karo ngemis. Kowe iki kleru. Kleru. Kok ngethuk karo ngemis. Tukmis iki tegese yen ana wong wadon sing bathuke klimis, dheweke mesti kedereng rasane. Rak ngono to Janaka? Kirangan ya. Juna nggih. Dan. Kaya ngono kuwi. Nggih.
Nuwun sewu menika nembe prihatin kok sami slometan nggih. Niku lho ingkang rayine semenipun pados panglipuring diri. Koko Prabu nuwun sewu. Ingkang paduka kersakaken kados pundi kula cumadung dawuh. Yayi. Sampun ngantos paduka sisip lan warsa dumateng anggen paduka nggagapi dumateng atur kula. Atur uninga bilih dinten samangke negari Slagawima utawi Gendhing Pitu wonten sayembara perang sinten kemawon ingkang saged ngasoraken kridanipun Raden Gagak Baka utawi Gagak Bangka putra saking Prabu Janin Raja menika ingkang menang ngukup Dewi Kuntul sinanten. Mongko sayembara perang ing Slagawima dinten samangke sampun kathah nuwaken pangorbanan nyawa saking para satriya lan ratu ingkang sami nglamar karana kaprawiranipun Gagak Baka ingkang pancen ngidap-ngidapi. Supados boten saya kathah getih kutah dada bengkah lan balung pecah satemah pejah kasulayah. Sayembara perang menika kedah enggal dipun rampungi lan dipun sirep. Dene ingkang nyirep lan ngrampungi mboten wonten sanes kejawi namung satriya tama nenggih kadang-kadang kula para Pandhawa. Sliteng kakangku. Werkudara piye? Ngamarta dina iki ya lagi nandhang prihatin kene lagi ribet. Ing atase negaraku dhewe lagi peteng. Kenapa kok dadak reka-reka bakal ngrampungi perkarane negara liya? Sena, apa? Wong sing santosa imane mesti nate krungu wewarah. Wong kuwi yen pengin mulya ya mulyakna wong liya luwih dhisik. Mula yen pengin negaramu tentrem luwih dhisik tentremna negara liya. Ngertenono Dimas. Dewi Kuntul sinanten kuwi tegese putih lan resik. Kuntul kuwi putih, santen uga putih tanpa beda kelawan jiwane Yayi Prabu Puntadewa. Lamun to priya lan wanita kang suci manunggal dadi siji tartamtu bakal ambabar kamulyan. Merga Dewi Kuntul sinanten kuwi kejaba putra putrining Narendra, dheweke uga pengawak wahyu ingkang sinebut Wahyu Purbalaras utawa Wahyu Katentreman Sena. Langlenging driya mangu-mangu mangun kung kandhan rimang lir lena tanpa kanen yen pantulusa mengko sang Yahutama mangkono Sri Narendra wis nyolon hanggra apa Koko Prabu Ndrawati jimat sesembahan kula nyuwun pangapunten ingkang agung sanadyan ingkang sampun-sampun wilan ngestokaken dawuh paduka nanging sepisan ji menika kepeksa kula mboten saged nglampahi Koko Prabu. Dasaripun kados pundi Yayi? Menawi kula kedah malakrama kalian putri Sagawima Dewi Kuntul sinanten, kula mboten purun Koko Prabu. Dewi Kuntul sinanten menika pengawak wahyuning katentreman ingkang hanjok dumateng kamulyaning warga Ngamarta. Nadyan to mekaten, kula tetep mboten saged. Ginanipun menapa? Ginanipun menapa gesangipun warga Ngamarta bagya mulya menawi kedah nglincati kasetyan lan ngremuk dumateng batosipun bojo kula Yayi Drupadi. Pedhaipun menapa kula sakadang Pandhawa miwah kawula Ngamarta ngraosaken kamulyan menawi ancik-ancik dumateng kasangsaranipun bojo kula pun Yayi Antal kula mboten saged lampahi Koko Mapa Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Ayu
kang tekane tanpa sangka Yayi Drupadi siadi munggah ana ing setinggil Binatarata mestine ana wigati sing bakal ndok babar wong ayu kula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi nyuwun pangapunten sedaya para lenggah dene kula Drupadi cumantaka sowan tanpa piniji lan singlar ing tata krami sampun sawetawis kula nderek ngrasa ingkang nembe rinumpaka pramila saking menika mugi wonten kepareng penggalih paduka kula badhe nderek sumela atur siadi bakal matur apa maragake prasaja Yayi Drupadi Srotyas Buyung Mulak Sekar Gandanyom Sang Rujitno Rinalikan bangkit lali sinuwun kula mangertos bilih dinten samangke negari Ngamarta nembe ketaman Panandang menawi retu menika boten enggal sirep tartamtu para Pandhawa ingkang lepat lan ugi nyangga dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko jiwa satriya menika kedah nyiwakaken keperluaning pribadi lan nengenaken dumateng kebetanipun bebrayan agung pramila saking menika Kanjeng Sinuwun Puntadewa nadyan to tresna kaliyan keluarga lan tresna kaliyan negara menika sami-sami awratipun nanging gandeng paduka menika ratu mila kedah nyipataken katresnan dumateng garwa lan wani korban menapa kemawon kagem rahayuning negara Ngamarta mongko dinten samangke Ngamarta mbetahaken katentreman mila kedah anggayuh wahyuning katentreman kanthi paduka Sri Yudhistira anggarwa dumateng Dewi Kuntul sinanten sinuwun paduka sampun wasumelang ing penggalih raos kula sampun ikhlas lair batos lan lila legawa nyengkuyung dumateng paduka anggenipun badhe palakrama karana wanita benjang ingkang badhe lenggah mapan wonten ing swarga tundha sanga menawi purun korban menapa kemawon kangge rahayuning bebrayan agung yen perlu kudu diwayuh 17 kula mboten badhe suwala
Dara apa? Kira-kira bojomu iso ngene iki apa ora? Piye? Angel golek wong wadon kaya Drupadi kuwi. Uripe ora mung golek mareme pribadi, ora golek senenge dhewe. Beda karo wong wadon lumrahe negara Ngamarta. Apa-apa mung nyalahke wong lanang, yen wong lanang kayane sithik diuring-uring mergo ora kena tuku skincare. Ya apa nek kaya ngono? Apik becik aku wong lanang krungu ucape si Drupadi Mbak Yuku kaya ngono, kaya goglok, kaya ceblok-ceblok jantungku. Mula kang mangkono piyayi kakung kuwi sing racake sugenge mulya titenana. Kakung kuwi sing racake sugenge mulya mesti sakwalike ana salah sawijining bojo utawa wong wadon sing setya bekti wani korban apa wae kanggo mulyane keluarga. Permara rek mangus wong ngambrang kaki karunaning kaswase aneng marga mamalapung krisang konto wastrat mojo lenglong lalu kang ngulati surya mangrang sang wayah kumyos amorwa ayan hatiku wong gagah Werkudara. Piye Drupadi Mbak Yuku? Tulungane Siadi sing santosa dada baumu. Ripalungguhan iki pun kakang mundhut senjata pitulungan. Siadi budhal marang negara Slagayamaya ing gending pitu. Pupunen sayembara perang sing digelar dening Gagak Baka. Lan kula suwun Kaka Prabu Ndrawati sampun ngantos negakaken dumateng Yayi Sena. Kula aturin jampangi dumateng lampahipun. Sinuwun Prabu Puntadewa. Kepiye Yayi? Kula suwun ripalungguhan samangke jengandika sampun ngantos namung kendelan kewala. Kedah sesarengan kalian para kadang Pandhawa jangkahaken suku prateng wonten negari Slagayama. Kalebet kula pribadi ugi badhe magita-gita nderek budhal dumateng gending pitu.
mangancur lakune ngangin gugur agraning arga kura-kur nitoreh akiri-kiri korek bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dres warlan lesus sindung riwut magenturan Patih Renggani Suruh kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Dewadenta Temenggung Gardapati kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Sinuwun apa to sebabe ripalungguhan iki kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mapan ana ing pasanggrahan Tapawates negara Slaga Ima bobote anggonku duwe rasa tresna gandrung kayungyun edan kepayang ngengkleng bingleng anglamong lawan sekaring kedaton ing negara Slagayama ya kuwi Dewi Kuntul Wilanten kula wiwit saka budhal saka negaraku parangake tak jangkah sepisan dadi supaya enggal mondhong mustikaning rasa lajeng keparingipun kados pundi kula cemadhong dawuh anggonmu dandan aja kok kendhane kepara malah kenceng ana merga bakale mumpu sayembara perang sing digelar dening Gagak Baka Siaga ing diri sawega ing gati nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan mangitan budal dina iki Siaga ing diri sawega ing gati wis tuaken dawuh tandya
Oh
ana dongeng entek-entek si penunggal patek nono penunggal apa dosane dosa ngkulisa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwana pawongan bergagah ana sak ndhuwure blabar waja kenteng kawat alun-alun slogamu aja nganti mati tanpa aran sapa kowe Gus putra Kanjeng Rama Janin Raja jenengku Podang Binorean dasar para nyata kowe prajurit saka ngendi lan sapa kang dadi aran mburi saka negara ing Parangake kesete sembanku Dewa Dento Ripalungguhan iki yen kowe kena tak kandhani aku ngeman karo bagusmu ngeman karo gantengmu tinimbang iki mengko dadi pengewan-ewan kowe mundura endi bakyumu sing jenenge Kuntul Wilanten bakale dipondhong marang negaraku dadi garwa prameswari Mukti Wibawa Nyakrawati Baudendha apa ora melek mripatmu wis mebar wara-wara saka negara Slagawima sapa wae sing pengin mengku mbakyuku kowe kudu bisa ngasorake kabeh para adhi-adhine care sing ngedekake sayembara gagak boko pancen kaya mengkono gandeng wadya balamu pirang-pirang ninggal tata krama mula Ripalungguhan iki kabeh putra-putrane Kanjeng Rama Janin Raja bakal ngalang-alangi diapur musing nganti tata krama sugih kendel bondowani legan golek momongan bopunuk golek pasangan merangi tata Rajawu yen panjenengan kok pringgaki dipecik tanganmu ndater diadawaran cepat igamu nglayang nyawang tak kuroni batangmu
yo. Aduh, pati ya. Yo. Wah. Go. Ah. Oh. Wah. Weh. Putu yo.
Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Hey! Oh! Papan bawa papa kadewi saya
bapak sroka branang greget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda Trayoli binantang wadya bala saka negara Parangakek ora monggo pulya tanding lawan Gagak Baka lan Adi-adine. Mara Kake, gulung ana genderamu bongkok ana gamanmu. Iki Prabu Dewa Drenta sing magot suraning driya. Janjra mingkat kokop getihmu.